Halo Lur, selamat siang, selamat pagi menjelang siang. Temu lagi sama saya ya, sama Nawang, sama kelinci Kenan. Nah, kelincinya jadi kudang-kudang. Deh, kene nak kita. Halo, Nawang main sama Kenan. Loh, ini ki lho, Lur. Neng omah ngopeni anak karo ngopeni kelinci. Ngono klincine yo meri. Nawang digendong wingen ki to. Lah saiki njaluk gendong. Lho meneng tilek-tilek niki lho, Lur. Lho menenge pol klinciku, Lur. Lho lagi nawange. Halo sapa teman-teman. Halo, main sama kelinci. Ngono piye? Oke. Isin nawange jarene, Lur. Lho, dulang, Nak. Dulang kayak jiboke mame wortele Kenan. Kenan, Mam. Loh, Nawang kasih makan Kenan. Kenan lu, Nak. Nah. Makan Kenan. Oh, gak gelem mangan, Lur. Iku wis apa jenenge? Wis wareg, wis mangan ke esuk engko awan wae mangan. Iya lah menang senenge pol. Engko nek perkekulan. Nah. Oh mendek lho. Lah bakule some ya kumpul sisan lho, Lur. Nah, ki Kenan yo njaluk some iki, Nawang njaluk some padha klincine njaluk some lho, Lur. Lho, seneng Nawang. Iya, ngeplok ya ora apa-apa. Karena momong kelinci. Ngeplok ning omah karo momong kelinci. Nah. Nek mau ya berame, cilik-cilik dolanan barungan, Lur. Ngene. Nyang, gendong. Gendong pora. Lah ngapa peti wong Kenan meneng ae lho, dipangku mamah Kenan meneng ae. Loh, dolanan karo kelinci Kenan. Yo, lho, dilus-lus karo Nawang, Lur. Ya wis ya, Lur, sesakne ya saiki ape Nawang ape jajan somai. Wis dinteni karo bakule somai. Oh, lah piye? Godol gandul sik, Dong. Oh, kan godol gandul sik somene jarene, Lur. Nah, yo rene tak rohno somai godol gandul sik. Nah. Kita, nah, piye ta kok gak ketok ki? Nah, agak kan ya ketok sik. Nah, kowe somene sepanci. Nah. Lah iki adikku lanang ape kenalan. Ayo nah, kenalan nah. Halo sapa pemirsa. Halo teman-teman, ini isin, Lur. Nah, jadi Nawang njaluk pira, Wang? Oh, kayak gitu siji. Lah iki ya sementara cukup semono sik ya. Ning jolali ya, Lur. Jolali ya, Lur, jolali ya, Kakak. Like, comment, and subscribe karo tekan lonceng. Nah, simbake Nawang dolanan karo kelinci Kenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.